apa atine rajul dizikrilah lan zikir marang Allah. Nek mangerteni wong sing gak leren-leren atine lho eling Gusti Allah. Nikilah gampangane kasarane. Wong sing iso mek ngurusi akhirate donyane apa anane. Zikir paling top ngaji kaya sampe ngene iki. Ngaji beneso bendalu kaya sampean belajar sapi turute. Besok ngulang. Fala yal tafid mongko ora ngurusi, yal tafid noleh ya. Ora ngurusi sapa rajul ila dunya maring donya ka umek ngurusi donya. Mungsur aku ketamunan bos toko Meduro. Dunyane gak karu-karuan akeh bingung kakean tanah. Tanah kono gak karuan, tanah kono sampean Jakarta punya tanah. Wong Meduro bingung ngarepe dhewe. Sesuk tak uber dadakan hasilnya teko ngene tuku barang bekas. Nah, barang bekas itu rata-rata colongan, nyolong-nyolong-nyolong didol, nyolong-nyolong-nyolong didol. Bingung kakean donya. Karo kok tak kon mbok ya tanahe nek Meduro digawe pondok ngono lho. Gajare gak iso ngaji. Mekakno santri kok Sunan Derajat. Wong dadi kiai nek ngono. Nek kok kakean duit bingung gak karep. Sing entere intele polisi rene. Boloku. Kok ana wong bingung kakean duit. Wong Meduro. Ana ae. Tak delok plengak-plengak gelis bongko yo. Padahal umumnya gak sekitar bongso 55. Kakean duit bingung. Ndak sing ngelu. Nah, kok tak sindir ngerti duit biyo nari pondok gini lah aman. Dibangun gedung. Tapi cerita tok gak karuan. Ini itu termasuk iki. Yang tidak nih. Bisa sampai hilang. Falat al-tafid ila dunya ila fi dorurotil ma'isa kejobo yang dalam kepeksone pengupo jiwa. Dorurot itu kepekso. Jadi saya ngampe, iya wis, ayo ngaji ya kaya sampean ini ki. Wis, gak usah ngurusi duit kejobo kepekso kanggo mangan. Sopo sampean nek pondok ngaji, belajar, sekolah, pokok ono sego dipangan aman. Lho ngono ku lho fawa utawi rojil kumina sidikin setengah saking sidikin. Wong sing temen-temen kabeh tingkatan paling dhuwur wong Islam ku sidikun Abu Bakar Siddiq. Ini wali ini Gusti Allah kelas kakap ya, bukan wali kelas ringan. Iku iso ayo rojil lanang wedok padha wae lho. Sing ngurusi ngaji ya. Wis gak usah ngurusi ndolek duit, kejaba kepeksa. Wiritan, wiritan ngaji kaya ngene iki. Wala yantahi ila hadhir rupa ora bakal tumeka sapa rajul. Ila hadhir rupa mare iki tingkatan kelas wali nomor siji mau. Ila biryado kejaba lantaran latihan atau wilakang suwi. Iso ngono carane kaya apa latihan. Latihan paling topnya ana pondok kaya sampean ini iki. Gak kerasan. Ayo wingi wedok meneh gak kerasane. Sampe tak salaman. Nang ngarepe mbokne, makne. Ya wis sak sampean kok mbok. Nah gak kerasane ki 6 wulan jarene. Gak kerasan nangis njaluk muleh. Bocah wedok nang elek pisan. Kok ayu ngono ya, ke pacar yo elek. Mbok nanti mbok kena jangan-jangan gini. Apa ya? Tak sumpah. Cik rasan. Gitulah gampangannya. Bakapi lewat latihan. Latihan paling top yang apa untuk gini ke latihan. Cik dati wong apik. Bahkan wasobrian sabar. Lan sabar. Anisyahawat ngedoi biro-biro kesenengan-kesenengani. Mudatane dalam mongso tawilatan mati tekang suwe kiti teni caiki iki pedoman lho patang perkara iki jangan nganti gak iso
iki nomor siji latihan nok pondok sing suwe sampe dadi wong siji. Nomor loro asani dan nomor loro rajula niku wong lanang istagrokot di dunia kolbah istagrokot kang ngeremaken makna asli ya adunya pondonya kolbawe atine rajul ono mana nomor loro wong ngurusi duit ae kaya tamu kuwi iki sampe isak ya rino ngurusi duit sampe kakean duit bingung lah iya kakean duit bingung tanahnya gak karuan akeh pajeke tek sak pirang-pirang bingung kakean duit walam mekam pekolan ora tetep lillahi marang Allah Ta'ala zikrun apa eling fi kalbin dalam hati ini rojul belas gak tau eling Gusti Allah gak tau wiritan gak tau apa gak tau ngaji umek ngurusi duwe sampai ngelundasi mulai subuh sampai subuh notal duwe ilamin haisu hadisi nafsi kejopo songo sikirane ilingi hati atau kerentek hati ini ya kerentek hati yo iling gusal mek kerentek hati to gludak innalillahi iling innalillahi to hai suyal guru sikarene eling apa nafsu ing Allah bilisan lawan cangkeme lapil kopi ora liwat ati ni yo eling Gusti Allah mek cangkeme to astagfirullah tapi ati ni belas gak eling ana ngene iki ana lho wong ngene iki lho fadha utawa kila asani ya rajul ya iku minal halike stase wong kang rusak-rusak kabeh wong dia ya Cina Jepang Londo ngurusi donya Cina ngurusi duwe Cina sampai ndase ngelu sampai mati ngurusi duwe terus iki apa dipangan mani-mani disimpen-simpen sampai no bang bangnya bingung notal gak karuan yuk ini gitu calon wong bujat sopo Cina ayo Cina gak ngurusi duit gak tau ngurusi ibadah ayo aku gak ngerasani Cina punya ini yuk wong Jawa katut tiati bisa nih loro wong sing selamat besok no akhirate langsung lebus wargo nomor loro wong sing gak selamat no akhirate langsung mlebu neraka loro nomor telu wasali sutae wong tae nomor telu sapa nomor telu rajulane iku wong lanang to wedok lho ya wong ngono wae rajul ya istaghola bidunya kang ketunggul ketunggul umek ngurusi ngurusi ya kene sapa rajul adul bidunya kelawan donya wadin lan agama ono wong jaga kaya sampean yang ngurusi donya ne ngurusi akhirate iki pirang-pirang iku kaya kene ngurusi pabrike sok-sok ndelok pabrikku ya nunggone wong sing kerja ca kok sik urip yo padahal lho kena bledok gak karo tak tunggone mau wong-wong kerja rata-rata bojo negara yang ngono ku ngotongi gak karuan gak potongan 50 kilo 50 kilo niku urus sama iku ngurusi pondok ha iki mak penak ta tanpa jo kenemenan kaya Bojonegoro hae Bojonegoro terus ngono polisi Bojonegoro aku maca ana surat kabar mau lho wong ana yaiku mantu ana kumpul-kumpul arane mantu diancam sampai dipanggil mbek polisi Bojonegoro panggilin kalau polisi Bojonegoro enggak nak siar nono gini akhirat nih ono noe Pak Bupati Bojonegoro polisi nih lo ne ono uang mantu nang umak kumpah kumpul nono dipanggil buangeten nih gua untung gak polisi Lamongan polisi Lamongan tak sel polisi Bojonegoro ya rumah ono radio Bojonegoro itu nang panggilin nono siar nono radio ojo cah sing emane ojo dijeruk-jeruk no corona iku nek dijeruk-jeruk tambah akeh ojo nemen-nemen kenyataan bakas corona lho kaya apa wis ndonga supaya selamat sing kebangetan polisine
polisi Bojonegoro. Ayo nek saya pos mau tak waca. Aku dasar yang duwe aku. Gandhe gak wani ngomong ini. Wis aja. Aja wae lah Pak Bupati yo. Sakno wong mantu melarat kumpul-kumpul diparingi wong dipanggil. Polisi sampai ditahan ono wae. Wis aja kenemenen kene wong tuwa cah umur 70 luweh. 72 lho bagan misoi. Misoi Bojonegoro Tuban Lamongan Gresik tugasku aku paling tuwa kok salah kare gak mati-mati. Bagan misoi nang ngaji. Kanggo apa supaya wong Lamongan Bojonegoro Tuban sik mlebu swarga. Liwat cangkemku ngene iki lho. Misah-miso iki. Ikulah gampangane. Walakin al-ghalib. Tapi utawi kang luwe kuat ngono wae ala kalbi ing atase atine rajul. Wae kota al-ghalib adine urusan agama. Yung urus kene ngurusi pabrik, ngurusi pondok, tapi sek luwe abot pondoke timbang pabrike. Nempi cang pabrik garam, pabrik pupuk, macam-macam pabrik. Nek gak ngono pondoke gak mlaku, mudak tarian. Lho. Tarian ah, gak sedo mondok sampean. Kowe nek Jakarta. Iya, sila-sili ngono ku gawe dandani pondok. Tapi tak delok trekku sak pirang-piru amuk kok nganggur kabeh ya. Berarti gak ono penggawean iki. Trek utang lho, utang bank, utang nang ngono dealer. Wis lakoni donya. Fahala labut dalahu. Fahada utaikilah rojul asalis yo. Utaikilah asalis kena rojul kena ikulah buta ora kena ora lahu kedua hada. Opo min wuru dinar songko nyabrang neraka utan nerang nekanin neraka diopo non neraka kena nekan neraka kena nyabrang neraka kena. Lah wong sing lo besok dosone pirang-pirang. Iku nek ampe mulih ring swarga diobong dhisikno neraka. Muga swarga gak gelem dileboni wong gawa dosa-dosa. Diobong dhisik. Nek wis resik dosane baru dilebokno swarga. Padha karo klambi kotor iso mlebu lemari anyar tapi diumbah dhisik nang njero. Ayo sing panas pokocok-pokocok. Ila anau kecoba sak temene rajul kuwi anju slamet rajul mindha saka nar. Tamar diobong resik dosane baru dilebokno swarga sarian hale cepet. Bikadri wala pati zikrila klan kira-kirane kuwate napa ya zikir marang Allah ala kalbi ing atase atine rajul mau. Nah, zikir sing paling top ya ngaji kaya ngene iki. Ngaji iki kudu dikenekno, dadi iso dirungokno nok desane liwat radio, liwat televisi, iki radio TV muni kabeh ya. Dian sampeyan tak kandhani, Pak Nembokne senok omah yo, wong tuku radio. Cek ngrungokno ngaji amene iki. Ngaji amene iki senajan disediano ya, sing wingi metu radio. Ah nek saiki metu radio mari gak ngaji ono godaan maknane. Dadi sing metu radio sing ngaji wingi iki sesuk metune diolak-walik supaya sampean cek gelem ngaji nang gone langgare Sunan Derajat iki. Siko nomor 3 terus e warobe utawa nomor 4 maceme menungso no alam dunyo sampe no akhirate rojuluneku menungso istagola kang ketungkul sopo rojul bihima kelawan dunya akhirat menungso cakwa repot teman dunya din ilo menungso bihima ait dunya wat din dure ilo yang ngurusin dunyo yang ngurusin aku mau kaya kene mau tapi lakin tapi adunya ada urusan dunia agalabi kului kuat ala kolbi ngatasi adine rojo kini sama ini kena ini lui gede ngurusin dunia ini di akhirat laka yang ngurusin dunia ku ngeluh
mikir bondone, mikir utange, mikir notone sapi turute, mikir kuline sak pirang-pirang. Iki lan dunyo papat macam diteni mau. Fahadza utawi ikilah rajul to yang tulu kusuwe makomo apa manggone rajul. Mukomuhu kena ya singkira mukomu apa manggone rajul finari ing dalam neraka. Nah kaya apa wong dosane pirang-pirang sekena urusan bank, urusan gento kono, urusan bijuk kene. Ya kepeksa nok nerakane suwe. Niku lho. Terus ya walakin tapi lakin tapi yukhroju dentokno sapa rajul minda songo nar lama halata hale pasti senajan suwe tetep bakal metu teko neraka sause dosane resik diobong nang neraka. Dadi nek kami diangen-angen Gusti Allah nggih neraka bukan kanggo nyiksa menungso, bukan Gusti Allah kereng ngono, bukan Gusti Allah nggih neraka iku kasih sayangi Gusti Allah. Soale nek kapan Gusti Allah gak nggih neraka, aduh kita kabeh gak iso mlebu swarga. Moga swarga gak gelem dileboni wong nggawa dosa-dosa, kepeksa diobong dhisik nang neraka. Ayo neraka apa? Ya kasih sayangi Gusti Allah. Alat untuk mlebokno kita kabeh ing swarga iku arane neraka. Iku makite lakin yukhroju minha lama halata. Liku wati dikira karena kuwate eling marang Allah fi qalbi dalam atine rajul. Kono njur atine sik percaya Gusti Allah. No atine sik percaya, lho. Iman ring Gusti Allah. Dadi kepeksa sapirake dosane ya disepuro, ya sik diobong terus dilebokno swarga. Wa tamakunihi. Wa tamakunihi min somi mifatilan manggone zikrullah min somi mifuati songo songo njerune atau telangnya kapena atine rajul kono njeru atine si ono eling Gusti Allah senajan kalau kaya apa. Nah ilinge Gusti Allah kila sing sendatikno daya tarik saya bakal balik ring Gusti Allah senajan diobong disik non roko. Wa ingkana zikru dunia senajan ono apa zikru dunia eling dunia mikir dunia aglapi kulwe kuat ala kolbi ngatasi ati ni rojul senajan rino wagi murgawi tapi saya kadang eling Gusti Allah ni wong ini ki saya tetap bakal mlebu swarga. Ite diselani dungo Allahumma hu Allah inna saestune kita iku na'udzu nyuwun pangreksa kita bika datang jenengan min khizbika songko min khizbika min khizidah biya ya tapa ya min khizyika ya khizyika songo pengino-ngino panjenengan pun sampai kita saman ino-ino Gusti fa innaka saestune jenengan anta jenengan iku alma al fa innaka anta fa antal kabare kato muazu ya mem ainzal ya to kata-kata auzu bukan nek dal gak padha iku dal lho. Doa auzu ndi zat kang ngrekso ya. Sing ngrekso sampean kabeh Gusti Allah warubama yaqulu wis titik. Warubama yaqulu kadang-kadang ngucap alqailu sapa kang ngucap. Inna tana'um sak temene seneng-seneng bil mubahi kelawan barang mubah. Iku mubahkan oleh ya wenang seneng-seneng barang sing gak dilarang iku oleh bal-balan ya
Apa seneng-seneng mana loh ya, macam-macam nak pondok lanang ngono sing ono nek sing ono iki kanggo seneng-senenge ben dina Selasa dilatih kok ngaji ya ya sido kali stres kayak hiburan seneng-seneng. Fakai faya kunu kaya apa tinemu atana apa seneng-seneng iku sababul bukti dadi sebabe aduh minallah sangga Allah azza wa jalla. Lha seneng-senenge ku oleh bal-balan sak piturute nek ono oleh. Mana mungkin kok seneng-seneng tadi sebabe sampean adoh mek Gusti Allah, gak mungkin, gak mungkin. Perasaan kaya ngono iku wa hadza utawi ikilah kaul, kaulul ko ilmu ya. Khayal niku bayang-bayangan. Serupa terbayang-bayang, bayang-bayangan doipun kang apes. Perasaan-perasaan sing wedi karepe dhewe iso diterus-terusno mundak dadi stres. Ono-ono iki wong wedok lho tambah tak pisoi. Lah yo sak umur sekitar bangsa 35 kok wis stres. Perkara mikir-mikir-mikir gak iso turu sama sekali. Kandhane ya wong iso do ayu ya sampean iso gendeng nek ono-ono. Ono-ono ae. Lah yo kok padahal di bojo jar mikir kok mikir kaya apa ayo ngono yo oleh mikir tapi aja nemen kaya wong wingi dia wingi ujo negara gak salah wedok nang stres kaya umur 30-an tahun sakno bojone ya wis ndek anak loro pisan ayo ngono bal hubud dunia balik utahe seneng donya iki pedomane iki hubud dunia rok sukul li khotiatin kudu apa wajib amene iku hadis iki utahe seneng donya iku rok sukul li khotiatin sumbre sekabeh kesalahan rok semana sumber aja makna ndas ya sumbre macam-macam kesalahan iku seneng donya nek seneng duit buyar gak karuan korupsi nyolong sak piturute hubud dunya rok sukul di khoti adin kata-kata mutiara itu nomor loro hubud dunya wasababu ihbati lan sebabe ihbati kuli hasanatin kalebure lebur ajur kalebure sekabeng kebagusan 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 tek mergo hubud dunya zaman melari melayu gak mondok muga seneng mergawe hati-hati lo mergawe ku iso ndadekno sumber malapetaka iso ndadekno sampean ganjaran ilang kabeh tapi sampean harus mergawe tapi sampai tergila-gila mergawe nah, carane kaya apa diangen-angen dhewe wal mubahu al khariju angkotil hajat wal mubah utai barang mubah ya oleh mubah gak larangan tapi al khariju an qadri hajah kang metu maksudnya luwe saka kira-kira ning kebutuhan aidun halimane senajan barang iku oleh tapi wong gak dibutuhno diurusi ya iku minat dunia setengah saking dunia wis ngono ku membingungkan ngakeh lho ngono ku ngurusi barang sing oleh tapi kenemenen yung ini karena tergila-gila dunia wawa utawi mubah sabab bukti sabab aduh marang Allah yung ini ku iso akhirate tambah ilang tambah ilang mbek Gusti Allah mengko ngurusi mergawe ya halal tapi sampai lupa daratan biasa wong wedok ini hati-hati temenan ya ngono dadi sumbere sampean maneh lali Gusti Allah masaya tilan bakal teko apa zalika mengkono endi ya sababul bukti ya gak ada-ada fi kitab dzammi dunya dalam kitab dzammi dunya ono justru ya
hati-hati mbek urusan donya, maidun donya maksudnya hati-hati lho mbek urusan donya. Rata-rata dadi mala petaka nek gak hati-hati. Wakot kala teman-teman ngendika sapa Ibrahim Al-Khawas. Ibrahim Al-Khawas ngendika. Waline Gusti jamalika, kuntu ana sapa ingsun marotan sisining ambalan. Fi jabalin dalam gunung Al-Lukam. Jenenge gunung Lukam. Sijining dinaku munggah nang gunung Lukam wiritan nang kono. Aku nang ndur gunung Lukam para aitu moko ningali rumanan ing Drima. Lah kono wit Drima nang tengah-tengahe gunung wae sapa iki? Uwah pisan. Pasti itu mau kau kepingin engsun wing lu ruman. Aku kepingin wis gede-gede ya. Pak aku tu mau kau ngalap engsun mindu songo ruman. Wah kita tanya siji aku mac siji wis gede tak pangan. Tadaan fasa kau tu mau kau nyikar engsun ha eng Lukam ha eng ruman. Pawa jatuh ngenemoni engsun ha eng ruman mau. Hamidotan yang kecut lho, gede, wapik pada nak tengah gunung pisan, bareng tak sikat dadaan kecut gak legi sama sekali. Akibatnya famada itu muka terus sebuah ingsun terus melaku watara tuani ngalau ingsun dah ing ruman wis gak tak gowo siapa kecut rasane gelitak nonong gendur watu. Para itu mongko ningali ingsun aku mlaku nang ndur gunung. Aku petuk maneh rajulan ing wong lanang matruhan kang gemletak. Gletak iku matang-matang. Jarum pian gemletak. Aku petuk wong lanang gemletak. Ki sapa iki? Waktu ditamaat teman-teman kumpul. Alai ing atase rajulan Az-Zananir. Opiro-piro lalur ijo, sana lalur ijo, lalur sing ijo sing gede-gede. Dikrubung lalur ijo. Bayung ngono. Sapa nang lanang matang-matang dikrubung lalur ijo. Sek urip ta mati iki. Fakultu mengko ngucap ingsun assalamu alayka. Utahe tambahin keselamatan muga-muga tetep marang sira. Assalamu alayka. Fakola mongko ngucap sapa rajulan mau. Waalaikassalam ya Ibrahim lho kok kenal jenengku. Ya Ibrahim, waalaikassalam. Fakul tu ngucap ingsun kaifa araftani kaya apa kenal sirone ingsun lho, Kang. Sampe kok kenal aku. Wong ndur gunung ado wong. Fakola mongko ngucap sapa rajul man arafallah man utahe sapa arafa iku makrifat man to kenal man weruh man kene Allah ing Allah azza wa jalla lam yahfa mongko ora samar ala ing ngatasé man apa syai'un suwi-suwi sindiran iki waline Gusti Allah sing nyepa sapane wong sing makrifat ring Gusti Allah gak ono barang gak roh kabeh roh apa ana jeneng sampean. Fakul tu ngucap ingsun aroni ngali ingsun laka marang sira halan ing tingkah dengan loro yo tingkah ma Allah sartane Allah hal perasaane ati lho fa'al sa'al tambuk yo njaluk sira ing Allah ayahmi ing nyatan jogo Allah ka ing sira min hadzihi zananir so ikilah pira-pira lalrijo Kang mbok iya sampe numpar karo Gusti Allah mbok iya sampe njaluk ring Gusti Allah juga dikerubung laler ngene matang-matang dikerubung laler ijo pisan jawabe kaya apa fakwa lang ucap sapa rajul.
Wa arani ngari ingsun ka ila kamar halan ing tingkah atau kelakuan apik, halal sifat apik. Ma Allah satane Allah, sampean yo ngono. Sampean sampe percaya Gusti Allah. Falau sa'al tambo iyo njaluk sama nu'ing Allah ayahmi ingatan juga Allah ka'ing siro min syahwatir ruman songko kepingin mangan delimo mau nukoroh ya bu iyo sama njaluk ring Gusti Allah juga kepingin marang delimo delimane sopo dipecah kecupisan fa'inna ladhur ruman ya jidul insan ala maufil ah fa inna ladhuruman sak temene makno asli ya ladhuruman ngentup kaya kalau jengking dirimo ya makno asli ya ngerti artinya dia ngentupe dirimo ya jitu kenemoni al insanu sapa menungso alamo elarane laduruman fil akhirat dalam akhirat sampean gara-gara drimo sampean juga oh resikune larane iku sampe besok no akhirat sama drimone sapa mau diundo dipecah mulai kan juga mulai sek cilik drimone sampe gede lo dong-dongi dong diundo dipecah dibuak berarti ngeprek no malaikat sing joko delimo lalita nek delimo mulai sek kembang sing joko malaikat tambah gede lah kok dibuang kok gak mani-mani wala tuzananir utai ngentupe ya cekak podong ngentupe zananir no. Ya iku lar-lar ijo iku ya jitu nemoni sapa wong apa ya sapa insan ana insan ngarepe sapa insan alama ing larane laduzananir fi dunya ing dalam dunya ana kapan dintuk lar ijo ah apa larane nok dunya tok. Tapi sampean ayo delimo sampean juga wae sapa sampean pecah sampean buak ditengi resikune sampean no akhirat. Ya ini kok ngerti waline Gusti Allah ini. Ini iki pedoman perbandingan. Oh Gusti Allah nata sampe kaya ngono. Pantarok tamu ninggal sira. Pantarok wa mande itu. Matarok tu ya mengeninggal sapa ingsun huwe rajul mau pamajaran terus sapa ingsun agak ngurus tak tinggal durung-durung kok kena perkara delimo iki nek tingkat waline Gusti Allah perkara salah saiki dielingno apa njikuk delimo nah sing elingno ya padha mau wakolangan dikosopo asari yusakoti mbah sari anauta ingsun mundu arba'ina sana awit patang puluh tahun iku tatlubuni nafsi tatlubu kunjaluk ni ingsun nafsi apa nafsu ingsun wis patang puluh tahun aku nafsu kunjaluk ring aku an agamisa ingin nyelup ingsun di khubzatan ing roti fi dipsin ing dalam juruh wis patang puluh tahun aku pengen roti sing tak pangan tak celup nok juruh cek lagi dan yo enak yo kepengen mangan enak tapi fama'at amtu mengkorah aweh mangan ingsun dah ing nafsi aku gak tak turuti nuruti nafsu kau iku kepingin cawis mangan sego enak kepingin sambel wah sambel enak kepingin iwak kau ini iwak cuy kepingin iwak tongkol lah sampai kapan mau nuruti nafsu kepingin ingsun dah dikno
Nelambate wong ape sowan Gusti Allah ape ring swarga. Sampai kepeksa saya diobong sik nang neraka. Kok nuruti nafsune, nafsune sampai nafsu wis mangan sego putih kepangan kepengin apa roti, mangan roti kepengin iko. Ya gak ana titike lho cah. Fa idzan nalikane kaya mengkono, kaya mengkono kaulus sari yo dawuh Imam Sari Sakwati kala sari. Nah nek sari saged ngendika sampe ngono cah. Gak nuruti nafsune, nafsune sampe 40 taun. Layum kin ora mungkin islahur qalbi apa mbagusi ati lisuluki tariqil akhir kanggo ngambah dalan akhirat utawa nuju dalan akhirat. Malam nafsau malam yamna selagine ora nyegah sapa wong ya nafsune ing nafsune wa anitana saka enak-enakan ta seneng-seneng ya kenek bil mubah kelan barang mubah. Senajan barang mubah barang oleh contohnya kaya mangan wis enak kurang enak wis enak kurang enak ga iso dadi waline Gusti Allah. Muga iku sik nuruti nafsu, nafsu akale kalah. Nah ikulah lah nafsu yaiku persane setan akibate setan persane neraka. Nah, sampai kaya ngono wis mangan iwak cuy sik kepengin iwak tongkol iku nuruti nafsu. Nek nuruti satu berarti nuruti setan. Nuruti setan nek diobongno neraka. Lah ngene iki lho sing angel banget nata kaya apa kepengin dadi waline Gusti sebabe bapake dadi wali lho iki jero iki. Tapi sampean pelajari senajan gak iso 100% iso 20% lumayan. Yang penting ngerti begitu dadakan. Tapi kulah malaikat gak wani dadi calone penduduk swarga mergo apa malaikat ngerti nek calone penduduk swarga iku kudu dilebokno nok njero ati. Ati nok tengah-tengahe menungso awak iku kumpulane nafsu gak karu-karuan. Gak mungkin iso selamat perasaane para malaikat. Yo ditonton di alon-alon aja nuruti nafsu, nafsu menungso sing nang jerone ati, aja nganti nuruti nafsu sing nang jantunge, ae nuruti akal sing nang uteke. Rata-rata sampean nuruti nafsu, buktine mangan, mangan nuruti nafsu, gak mangan mati sampean. Iku lho critane. Diterusi ilang mau. Malam minat tanah bil mubah wis tak takone wis yo bil mubahi yo fa inna nafsa sak temene nafsu iku ira alam tumna nalikane ora den cegah apa nafsu ba'dal mubahat ing setengah barang-barang kang wenang tomiat mau kepengin apa nafsu film aku yang dalam barang-barang kang den larang nafsu senok jantung sama ini sama turuti mangan enak kurang enak mangan enak kurang enak senaja itu oleh mangan enak tapi suwe-suwe ya iku kepengen barang haram iku pirang-pirang begitu itu barang haram macam-macam panganan sing dilarang. Paman utai sampean arep ngarepno man khifzoli sani ing jogo cangkeme man anil hipa songo ngerasa anitana songo seneng-seneng bil mubah kalan barang mubah ha pencolot ah ndi ya anil hipa iku ta ya. Anil hibah songo ngerasani sapane wong sing kepengin njogo cangkeme wedok-wedok cekak ge ngerasani lanang-lanang wal fudul lan ngobrol ngoceh gak mari-mari bagaimana carane cek pengen selamat cangkeme
utai tugas man iku ayul zima yang menetapakan manhu menetapakan hu ing lisanahu asuku tak ing meneng. Jadi campan pengin joko cangkeme wedo-wedo jika seneng ngrasani ngoceh gak karuan dilatih yo cangkeme ku dikon meneng. Wis ini gak penting gak usah ngobrol, gak usah kumpul-kumpul pinggir dalan mesti ngrasani wong gak karuan. Lah iki opo cangkeme cek duwe penggawean ila anzikir ya kejaba kanggo zikir marang Allah. Ya zikir Allah, Allah, Allah itu zikir paling apik. Wa illa anil muhimmati fiddin. Wa illa lamun ora ora iso zikrullah ya anil muhimmati fiddin songo barang-barang kang dipentingno. Barang kang dipentingno atau penting-penting fiddin ing dalam urusan agama.